Ibu sing ora tau lali. Rani iku bocah SMA kelas 11. Dekne kalebu bocah sing pinter lan aktif. Saben dina kegiatane rame banget. Sekolah, organisasi, les, tugas, sampai meh ora ana wektu blas gawe leren. Mergo kuwi, Rani dadi arang ngobrol karo ibuke. Saben isuk ibuke mesti ngelekne. "Nduk, sarapan dhisik ya. Mengko lara lho nek wetengmu kosong terus. Weteng kuwi kudu diisi." Rani sing lagi siap-siap nganggo seragam mung jawab cepet. "Nggih, Bu, ngapunten niki sampun telat." Terus langsung mlaku cepet metu teko omah. Ibuke mung nyawang teko jendela karo mesem tipis. Atine jane sedih, mergo saiki anake wis arang ngomong sing enak koyo mbiyen. Jaman SD, Rani seneng banget ngeluh marang ibuke. Cerita babagan sekolah, konco-konco, lan gurune. Saiki paling mung ngomong sak butuhe tok. Sore-sore pas Rani mulai sekolah, ibuke wis nyiapke panganan anget, sayur asem karo tempe goreng senengane. Nanging Rani langsung mlebu kamar ngomong, "Bu, kula badhe nggarap tugas. Mangke riyen makeme pun kadung nanggung." Ibuke mung mantuk. "Iya, Nduk, mengko nek wis mari ya dipangan. Lawang panas-panas lo enak." Nanging sampai jam 8 bengi, piring sing wis disiapke tetep isih utuh. Ibuke mung nyimpen maneh ora nesu, mung ngelus dodo. Dekne ngerti anake saiki wis gedhe lan butuh ruang. Tapi tetep wae kangen karo kumpul bareng kaya mbiyen. Dina Minggu Rani tetep sibuk karo tugas kelompok. Ibuke ngajak blonjo ning pasar. "Nduk, ayo melu ibu ning pasar. Wis suwi ora dolan bareng mlaku-mlaku." Rani jawab tanpa ndelok ibuke. "Aduh, Bu, tugas kula tasik kathah. Mangke mawon nggih lek pun senggah." Sakwise sawetara dina, awake Rani ujug-ujug ora penak. Mumet, munek-munek sampai ora iso sekolah. Ibuke langsung bingung. Nepakne wedang jahe lan bubur. Dekne jagani teko isuk sampai bengi. Ora turu blas. Pas tangi Rani nyawang ibuke sing lagi ngelap batuke nganggo anduk. Rambute wis akeh ubane. Pasurane katon kesel tapi tetep mesem. "Bu, wonten napa mboten sare? Kula namung gregesi sekedhik." "Ora apa-apa, sing penting kowe cepet mari. Ibu ya tenang nek ndelok kowe wis enak awake." Rani dadi mewek. Dekne kelingan kabeh wektu sing wis ora ditindakake bareng ibuke. Kelingan carane ibuke ora tau nesu, senajan dekne karep ora nggatekne. "Bu, kula nuwun sepura. Kula repot banget nganti supe wonten ibu sing paling perhatian kalih kula. Matur nuwun nggih, Bu." "Ora apa-apa, Nduk," wangsulane. Ibuke katon nyengir alus. Wong tua kuwi sing penting ndelok anake seneng lan sehat. Nanging ibu ya seneng nek kowe ngelingi ibu sethithik wae. Wiwiti teko dina kuwi, Rani berubah. Saben isuk ora kesusu maneh. Dekne sarapan bareng ibuke, kadang ya cerita sithik soal sekolah. Sore dekne nyoba bantu ibuke masak utawa nyapu latar. Rani ngerti saiki tresno wong tuwa kuwi ora katon teko omongan, tapi katon teko sabare, perhatiane, lan pengorbanane. Lan dekne janji ora bakal lali maneh ngucap matur nuwun kanggo ibu sing wis ora tau nglalekke anake.